Mas. Rek. Lah koyo boleh koyo trek larat rek iki. Ya opo rek iki gak karo-karuan. Niki kok ya opo iki? Kok sajake kok umi-umi sing pojok iki karo. Paling dirasani. Dirasani. Iki opo? Ya iku lho Kartolo saiki bakul rujak kikil. Tak bakul bos iki. BOS. Bekas orang sidik. Ya biasa ngitung kok nyanyi. Ya, tapi sing penting lak karen ya. Aku yo nyanyi, yo bose rujak kekil. Lek prei kikile yo nyanyi. Tapi iki soal tanggapan lur, tapi dulur tok iku. Wis kanca sampean sing tak sangon sampean enggak usah. Ya, ya wis sik rasane ati ngenes aku. Sales koyo ngene. Iki durung bayar lampu bareng. Oh, wong bos kok iso ngersula? Gak ono bos ngersula iki. Ono. Iki calone golek pegawe aku. Sing rada ireng bles. Nuwun. Monggo, wong gak ono lawange kok nuwun. Lah, ya pantes-pantes ya omong ya kula nuwun wong Jawa. Loh, tak sapari to? Iya, tekan dinis lah. Dinis lah apa? Iki apa no Tirta Candoko ya? Tirta Banyu? Candoko Kodok. Aku rasa gak boleh kodok. Mulan ini awakmu kok koyok kintel. Tapi kenyataannya saya kaya maju. Apa-apa nyambut dia sembarang ya? Iya, aku nak setor yang mantuku dewe. Sopo? Lah mantuku sini kok India Rai Kapur. Itu lah bilian Rai Kapur. Ya iya, itu lah ingon-ingon ulo kobra. Tadi aku setor kodok runo. Lah mantumu sing kari kaya Rai Gedek itu. Ya itu anak itu dan jeneng Rai Gedek. Kok mlara ora kapur wis ka ono kok ora kapur. Biyen iku mantuku iku. Oh biyen. Lah aku lah mola dhewe mati terus aku nang Surabaya dodol martabak. Oh martabak. Iya. Wingi tetep rono jane. Lah kae kanca dhewe rono saket teko re lah. Mula diken ndek putih-putih tok e kadek kuninge. Sampai 5. Dodol martabak batinake. Apa ae sih? Lah sak jempolan ngene dijembembeng ngene. Dadi sak meja. Plok-plok-plok bahasa apa dijembembeng. Ya dibuak koyo jolo nek gaelak ngono. Pusing dikeplek-keplekno. Keplek-keplekno. Plek-plek-plek ngono. Ha iku nek gak dijembembeng. Gak iso mbok lho. Batine akeh lho iku. Gak tentu. Apa lek kate ndokate oleh nyolong, ini dadi jerangkong lho. Gak tentu ya wong batine akeh kok gak tentu. Ya nek ngira batine akeh ya gawe ndoke ndok kuyu lho. Ala tadine cili. Cili, tapi ndoke 200 kan akeh. Yo kan ono martabak ndok puyu kok. Saiki ngene aku bangkrut lho. Yo syukur. Syukur. Lho kan bersaing, kan nambah aku bersaing. Aku lak bose rujak kikil. Aku jangan nang seni mana ya gak pantes lho. Gak usah wis arek-arek koyo ngono. Siap. Usia ngene. Cek arek-arek sing wis tuwa-tuwa ngene ayo rada mundur lah. Kan saiki enak dodol rujak sikil bareng. Heh? Dadah rujak sikil bareng. Kon iki kuping tas lebar. Kon nulis iki apa rujak? Kikil. Wis tak sangno rujak sikil ngono. Kon iki sekolah ta enggak? Ke sekolah biyen enggak tamat. KI KIL. Oh iya. Kikil. Apa? Ya rujak kikil. Iya bos tapi pakai di story arek. Pegawe wager iki. Piye? Saiki buka no Australia siji. No Timur Tengah loro. Iki wingi keplayu. Halah apa? Mbok kono jare geger. Geger aku tulungen apa lho? Tak nyambut kae iki. Bali nang kanca dhewe mbok nang liyane wis nulang-nulung kaitan apik sesuk wis celana kelambi katut. Gak wis bayaran pira-pira gelem lho. Wah, pokoke mangane sabono ngono wis. Mangan paku gelem. Kon ku mangan-mangan paku ya apa sih? Yo mangan sak anune ri. Ya sawan sore bengi wis biasa wong. Awakmu bagian narik-narik mari. Narik apa? Ya wis narik-narik arek-arek tariken ngono lho ya. Oh, kok narik-narik, narik utang-utang ngono iki ta? Ya sing durung setor tariken. Oh. Iki akeh durung setor. Kon bayar piro? Heh, kon bayar piro sedina? Wis ngene, sak wulan tak kei piro? 30.000, terus uang makane sedina 1 juta. Waduh, kon. Uang makan ae bayarane kok gedhe uang makane sih lah. Lah kok nek gelem lek podo gendenge iki. Wis perkara sing pantes ngono. Bayaran gampang lah. Iya iya iya. Saiki rujak kikilku akeh, kikil sapi ono. Kikil sapi. Kikil kebo kok kula kikil ya. Ya kikil sembarang pokoke. Iku sing apik kikil bajul. Bajul, kikil bajul. Kikil bajul. Iya, masih atas ini digodhog seminggu nempuk lho. Kuwi duduk kikil lek bajul ngene. Murang sikile bakron. Aku rek.
Pak kontur nyambut gawe sing ngono ngrusak. Yo ana anu lho ana kejutane kikil bajul ngono. Yo katumun kikil bajul. Anu kebo sapi. Bebekmu sih ono. Kon ora ana ana nyambut jenduk kene pisan ngono lho. Aku ora pegawe. Pijene kon buka dhewe apa dadi pegaweku? Ya aku dadi apa perlu kon dadi pegaweku? Nek kon gak iso ngatur tak ature ngono lho. Kon tak suruh nang tembok kon. Lah kon dadi pegaweku oleh sarungan lho ya. Oleh. Oleh sarungan tapi kudu rangkepan. Ya, wong ngelayani wong tuku kok sarung. Karena nek rangkepan ya sarunge digolong munggare. Golong-golong lho. Kon karo watuk kuwi apa? Apa iki? Apa iki getap aku iki lho. Wis ngerti. Lek iki le wedhus iku, engko sing sela-selane kuku niku rijikono, kadang enggak rak rek. Kak dirijike langsung digodhog. Iku pahit. Kukune ya. Lu duduk kukune lah ana sing koyo kopi kare. Iku kuku lah iku lho. Eh, kuku. Lah iya jerone kuku lah ana sing koyo kopi ya. Oh iya, iku sing ka belak iku. Belak. Wis ngene, arek-arek kan entak percaya. Mek kanca dhewe wakilku ya. Bumbune apa iki kekel iki? Ya bumbune ya bangle. Kok bangle? Aku gak ngurusi bumbu, apa jare iki selamat ya ngadeg terus kunadi ya ngadeg. Lho ket biyen ket selamat gak iso ngadeg biyen. Dhisik lompo. Sing dhisik gak ngadeg ya ngadeg ket wingi ku. Mari tak jamoni terus ngadeg iki. Oh, ade karo ngono ta. Ya ya bakul rujak iki lho, Ri. Oh, berarti cabangmu ya. Ya cabang. Oh iya. Cabang lek sing gawe silat iki kok ya. Oh, cabang lek gelak. Aku gregeten aku, pamanku lho. Ambek sing wetu kueker. Iya, kok. Tak kon mangan kekil wingi ya. Nduk kene, tak tawuran sambel teplokno raine paman. Saiki sebat. Paman kok koyo wong males ngono lho. Mangkane praupane paman lak becung. Lah, ini dia. Iki. Ya, paman. Aku setor sikil. Iki ana 6. Loh, sikile jangkrik. Oh, lagi digawe apa sikil? Iki sing digolek kartole iki sikile meja. Oh, sikile meja ta. Lah ana sikile walan gondene. Sikile wedhus. Aja ngrasani marot tuwa ta. Marot tuwa arek akeh. Man, kon aku nyambut gawe sing bener. Aku iki gak peduli paman, lek gak bener aku yo gak enak, man. Sikile gajal. Mesine aku yang nuturi kon, sik kok iso kon nuturi aku lho. Lah penolak ngomong tambah belarah kakar karuan. Lah apa ngomong ijen ae ta? Heh? Ambek bojo sampean gak? Ya apa, mosok gak krungu kabar berita koyo ngono. Lho, wis ditinggal bojone. Koran-koran yo. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah apa kon niku ri? Jare apa? Jare ditinggal bojone kanjil ya. Lah ya bojone ditinggal, tapi kok engko bengi dibaleni ngono? Karena mati ta? Yo, pesen. Iki kula kali iki. Nek duwe dhuwit 1000 kon gawe apa sih? Yo dikecek-cekelan ya. Tukokno koran waca nduku ono berita pengumuman sak pirang-pirang. Iya. Kancil lucul. Dicari seorang pemuda yang tingginya 55. Hitam manis. Awakmu ireng manis. Wong aku golek tinggi situ ekualan golek to. Tak ngono iki ono. Tinggi 55 meter. Sapa yo kure ta, dhuwure ta? Iya. Iya ya. Sapane yo kucul pisan. Tinggi ku dhuwur lah po tinggi. Dan mendapat gaji sebulan 5 juta. Wah. Ya merah. Gaji 5 juta? Iya. Wong aku kok ditarik lho aku bos. Tapi pekerjaannya lebih enak. Oh ngono ta. Dan hanya memelihara seorang binatang. Ngeloni pedet. Dok, tolongi gonang menur periksa. Oh, beritamu berita gosip iki, Wak. Ini lho, seorang kok nang binatang. Lek wong rumah tangga terus geger ayo ngene, akhire nek balantol mengel kok enggak kene. Eh, sampean kok bojo sampean kok gairah blas ya, wis. Kok gak negereng sengit blas. Tak anggapno galak tawa. Galak. Galak tawa. Eh? Kok galak tawa? Oh, mang yo manuk tamu. Pak Anjir kulo aja nanggap galak tawa. Galak. Galak iku kereng. Lah sing nanggap yo kandhan ono. Nek omong sing gak kena kandhan ono. Pun ngantos galak tawa. Ngono lho. Bojo kula mawon. Dil, eh? Bojo pun umur piro sih? Umure yo sak sithik. Tuwek iku ri. Sithik. Tuwek wis gagak-gagak. Kayak sudah tapi sih tahe. Oh, turun anu, turun bisa dua anak. Eh? Turun dua anak.
Ya ponakan ya koyo ngene. Yo angel ro iki lho nek gak iso ndek anak. Lah opo? Bolak-balik ya pamit nang tak nang wet wae gong sik, Mas. Apa kan jan apa? Bisane ndek anak ya gak nekurungan sing gedhe. Terus kon gumbel bojomu ngono. Engko baru iso. Kon iki mamu lho kon iki kon iki bolomu wis mati ngono. Sapa? Lah sing kon ngono sing dak monter. Hek ngomong apa? Man. Sing penting aku lancar nyambut gawe iki mlebu dadi pegaweku saiki. Iya, pegawene kan ono wong-wong ngono aku, perkara bebek lek kadek gak tepak sampean ku tak ewani. Aku wis bisa ranjang. Oh, bisa ranjang? Iya. Alah wong amben pring kok bisa ranjang. Ranjange kok lak tingkat ta, dadi diprotol sih dadi dol ya. Iya. Amben iki arek dirungokno tangga aku. Oh iya. Oh iya. Terus iki. Iku tinggoni tekus iku. Gak ngono. Tekus piti lho. Nyerah tuan. Kenapa? Dan emak. Aku ngomong mak. Nono kancor ini cerah dulu. Mamu lo tak? Lek wong di mana ni wong wedo? Iki akhirnya sing ini gak karu karuan. Nah iya. Kau ngomong belara. Ngalami bojomu kon niku. Wah, wis ngene man, sampean golek cara ya apa bebek iso manut mbek sampean. Ya iso. Dijamoni. Yo dijamoni apa ni teko ngono wis nyelathu kok. Wong lanang kelular kelulu. Wong gak ono gagah-gagahe balas. Baik menawa pernah iku turune ula ta ya apa? Kelular kelulu. Lah ndelok lorek kaya ula sapa? Padahal aku ben minggu yo tak kei blonjo. Iya, iya. Ul seu. Apa alsa'u? Kami raro kan niku. Alsa'u apa? Bahasa Mandarin niku. Apa alsa'u? Alsa'u e gak ero. Apa? Lah takono basa kene lho. Podho gak ruwe ngono kok iso. Alsa'u iku pira? 120. 120. Ah, makane sing gelem maca komik tak cero. Alsa'u pira? Pira sih? 120. Lu ngawur. Takono iki lho, ya, ngomong sing ngrungokno gak ngerti lho, Pak. Wong wedok iku kan belanjane tok ya, tapi nek hiburan iku kurang. Akhirnya ya ngene iki. Iya, meneng-meneng wong wedok kon lungguh dek ngremon nang ngarepe dikidungi iku hiburan, ngono lho. Dadi padha meng ngibur wong jompo ngono lho, Pak. Ngono lho, aku iki terang-terangan ya. Kartono dhewe iki mbok gak gelem nuturi bebekmu. Iya lho. Bebekmu iku masalah wis tak sini-sini. Wong wingi tak tuturi meneng aku gregem tak kaplok. Kaplok bebek. Ngomong iku aku dhewe ya isin. Masa tamu lu ngomong. Ya apa? Anu wadalu ngantuk sakni wadalu mantun ningali sitron. Apa iku? Dudu sitron. Sitron iku apa? Sitron iku. Siter. Sitron iku apa? Lho, sinetron iku lho. Masa sinetron. Honor. Horor horor. Enggak ngomongi honor ngono. Kok iso horor honor. Horor horor. Elme horor. Hiburan itu penting, man. Yo nonton TV, yo golek hiburan olahraga, ngono lho. Saya iki kan sampe bojomu kan ya, gak ana perang sange. Hah? Bojomu. Bojomu. Bojomu kok gak celana ae. Lho sing gak ana perang sange iku aku ono nek aku. Sing gak ono iku bojoku. Oh, bojomu. Aku nek aku ono ae. Berarti bojomu iku gak ndelok kene. Wong wis sakiyang ngono ae. Ya. Ini man, buju puno golek no kalau jengking. Apa kalau jengking niku diuntal urip puno buju puno pikirannya tambah anu mbek puno. Golek. Kan kowe iki lho wong iki sumure 90 sekiane setengah mati. Nah. Ngalor ngidul gandengan tangan. Lha apa? Sing wedok gak ketok mripate. Dituntun. Oh. Iku wong tuwa murid. Ayo. Saiki yo aku ku kayak ono pandangan. Iya, delok nang ngarep lho rada padhal. Skenario. Iya. Skenario. Cerita dikai cerita lah. Cerita. Skenario kan iki lho, gak ono supaya paman iso ngatur sing wedok iso tunduk bare sing lanang. Oh, kesuwen nek urepno lak uwe. Iya. Kene iki bojoku ku awake ono pakune. Wong ono pakune celok. Tapi kabeh iku teko wong lanang. Iya. Wong lanang gak tanggung jawab kuwi. Mane karo wong lanang ya ngono. Wong wedok pendiam. Lho, ngomongi yo. Tekan ndi, Kang?
Iki lho mulai paman doblang. Ngawur iman jamino iki. Man, waduh man, ya apa sampean niku dadak enak-enak anduk kene sampean. Iki anu, ya apa nek aku iki bapake biun iki. Carae, carae. Masih ngono lah dulur sampean. Iya. Lah iya. Ono apa dhuwit? Dhuwit. Lah napa? Iki lho paman lho enak-enak anduk kene, waduh bebek karo-karuan man. Lho ya. Iya. Nek bebek dia kare-kare penyakit biyen ku mati ya. Penyakit biyen ku mat. Apa sih? Enggak ya apa celanane paman digawe. Hah? Lho nek digawe nang kono nyoplok. Lah apa? Kepedhi umbal lho. Iso to. Lho, bebekmu mengandung alkohol. Kate mlayu bengong wis sering-sering kesembarang ya. Sapa arek lek ngomong telonyar-telonyar gak karep ngomong. Aku terang-terang rek wis disaranjang 1 tahun. Wah. Lho, wingi tapi kok gandengan wingi? Lho, tuturi tuntun-tuntunan kok. Dudu aku itu. Sopo? Ya ayu mbak bojone. Tapi saranjang to. Iya. Bisa balik eman, balik man. Iya, mak, ini kalau bebek kate porek iko lho. Wis ranjange ditadani situ maneh. Porek ake minggate wong iku mbek aku ngampleng e. Kak ranjange dilas dadi situ. Oh, antemane lawor. Loro nek ngantem. Sopo? Bojoku iku. Oleh gak loro ya wong. Awake kari balunge tok ngono. Oh, pukulane angger malam Jumat nak delok tiju ah. Iya. Iku ya wis. Ya apa pukulane? Lho. Makane sampean kok heeh. Aku sampe wis. Ya kaya iso, kaya mukul lek kancil mukul terus ya. Kok iso ngaku situasi koyo ngene kok. Kaya jaro kadal situasi, Pak. Bisa berarti lahir batine iku gak dipenuhi. Wong bojone kan batine dipenuhi ya lahire dipenuhi, ngono lho. Wis ngene nyambut gawe sing tepak, perkara bebek, Dik. Ayo ewang-ewang ngono, ya. Iya. Ngomongi supaya ambek paman jek gak tega, balik-balik dicelatu ae. Gak kurang-kurang ya tolo aku. Iya tapi. Lah paman nek dicelatu tambah nyengkre. Nek dicelatu ku ndablek kok, Taman. Mung kero. Soale bebekmu kan gak iso maca, gak iso nulis. Oh. Makane wingi sampean nulis apa ya? Termasuk bata murup. Tahu. Jeneng kan tahu. Anu anak RT gua sing galeng-galeng ku. Iya ya. Anak RT lah. Nyurati aku. Tak balesi. Wingi takon, Kang, ah bos kok nulis saya tembangan aku ngomong suni gitu tapi kok nulis balas arek wedok sampe ngomong jarene gendeng sinom itu iya itu nyurati arek wedok iya lah menit tak kandano oh cok ngono kan itu itu ngorong wong wedok gak ada itu ciri ini bebek ya sampe lihat di celah tumung kero loh ciri ini bebek ini ngake apa ya meripati pedet orang pasti gak merah gak belum kerja oleh di celatu penutup di soi sok penyuetang ya terus tadi apa di bubuti bulu nih aku ngomong sampai kakar karuan hei ndelok paman ini malah gergetan ini kenal aja pegawai aku pegawaimu kenal lah mbak Tini ini pegawaiku dek nyar ada juga aku upang kan dulu bagian apa ini ya bagian bagian pengentean lu kan ini nyambut jalan ya no gini lho kekil itu apa ya sih pekerjaannya kok sampai gue pembantu sampai ini gue buat ini saya kira area anda itu kadang-kadang ada yang ugal-ugalan karena aku sih nandangi sake telu ekonomi. Ya tapi nek awang pegel iso kan ngepur iki. Kok ngepur wes biyen-biyen sih saya enggak ya. Masuk kekil ate gawe bodyguard. Lho iya sih. Tapi bodi iki kuat iki. Kuat. Sing kok njupuk nang slamet. Lah wong aku iki enggak wae wong rong zina tak tangani jentok kok. Oh. Tangane ya opo ning? Enggak keranjang. Bagai keranjang. Iku gak tangan iku cak jenenge. Sampai nih. Cari aku jauh tolong. Apa? Ya apa bibikmu itu isane lunak pikirnya. Oh, digoyang uli. Digoyang uli lunak. Ini pada degelane. Wah, digoyang isane lunak. Cek ngomong sing temen aku niku. Bibik ku enak ya, cek lunak. Diarat-arat terus dikeplekno. Hah? Eh? Ya ah, tak ana lho. Guyon-guyon man. Masih tesik sadar ngono ta. Sadar pikirnya terus aku itu nek bisa ranjang umpamane wong lanang sampai gak bener lakune jane yeah. Kan lho jalu emosi gak tegese aku nek mau seneng mbok wedo liya iku arane apa nyeleweng nyeleweng serong la iya jalan serong kuwi nek gak wong kero gak iso ora lur wis ora lur
wong lanang ojo serong, wong wedok ojo serong. Aja rek. Cari peno nang mburi, engko paman tak rundinge perkara bebek aku ambek bojoku engko tak rono. Ya cuma ambek nek cacing ganggu ambek anu tegese iri ngono musrik. Musik apa? Musik-musik. Oh, tak ono musrik. Rengreng ngono apa? Oh, sampe iso ngono biasae. Aku tak ora-ora sih lho. Ora kekil kok rengreng ya apa sih? Bebek. Oh, bebek. Tak ora-ora ya. Ono. Ya lebo. Nek ngono aku tak tinggal dhisik ya. Nanti, Man? Lho, lah iki kok lak budal kok. Bebekmu gak jatuh rek. Lah yo kan dijare arek. Tapi jare bebek sing bal-balan. Lho, kok iso bal-balan? Kon iki ojo ngatur koyo ngene kadhane. Kon iki kon gak regane lombok aku ni. Wis mari tak omongno ngono. Lombok saiki mek nggonku biro, 2000. Lah mbok apa itu? Ala pentil. Wis tak tinggal sik. Ya Man, gak mampir ta? Gak, wis. Mang ana karane kucing loro, Mas. Cilik-cilik. Wis paman iki. Gablek tibake paman iku. Ya sing gablek men paman. Lah iya mangane. Dikum gak teles, dipe gak garing. Enake diapakno iku? Paman iki diancup-ancupno ae. Kok kon niku kok pringisan kon wis kulake kira enggak? Hah? Kulake kira? Dorong. Kon nang pabean. Lah apa rono? Ya kula kekil. Kekil apa? Heh? Kekil apa? Pedes. Kon iku kate nyarakno aku tah. Apa? Oh. Bakul rujak kekil ngarep lho sedina 6 juta. Iya. Irikan iku sak triliun. Kon lho 1000 gak oleh. Lho sing salah jok ngarani aku, peno dhewe sing salah. Salah e. Bentek karene ya, bunge kok peno gomule. Karene gomule dimanfaatno apa-apa, gak peno kroko didrok peno bogang saiki. Ya, gak perkara kekil. Apa? Tulisan lho ngarep kleru. Apa? Rujak kukul ngono kok. Oh ya, kan pesen sapa? Wah iki konangan bos muri-muri. Male rene wong dadi plotho dikubur bayane. Cek ngawure lho. Aku iki agen cabang teko tolo. Sapa sing gak ngerti, tapi menemben iku nek ngono nulis aja sembarangan arek. Sing nulis sapa iku? Oh iku gak nek rujak kukul gak sepikir ono isore iku. Apa iku? Es dengan iki. Sapa sing nulis iku? Iku dengkul ta dengan jare. Mesine es degan ya. Lah ngono. Es dengan apa iku? Dengan kawan-kawan. Kayak banawi kon malian ngomong. Tapi programe bos yo lain, lain, lain. Wong rujak kene kan dulek. Dulek ati didol tangan. Di sini tanpa. Nganggone tanpa tangan. Gendah-gendah ta untune bogang kabeh ngomong gak jelas. Kate gamel aku butuh duit aku kita. Ya opo. Iki sistem rujak iki remote control. Lah, remote control. Digitek, ditek. Apa? Gigimu. Nek ditek iku sutradara. Lho, ditek sutradara. Dari wa TD iku ya. Heeh, digitek. Iku gak mereke tape ta iku. Komputer ya. Lho, kok nang promosi titipan kon iku. Lapir. Iku rujak iku carane ngene. Oh, uyahe samene wong iku rasane gak usah nek di program seru tok komputer. Minta apa langsung dipetak kena. Iya. Wingi tak petak jerit arek. Tak petak jempolane. Arek wedok sing ngandok tak petak jembalane. Tapi aku percaya. Iki kan cabange akeh. Iki kancaku kok mrene ya. Kate mangan. Kan nduk towo mari tak komputer iku. Kate jempol tak potot komputer e. Mencolot. Ya apa? Ngetek matane. Loro. Gak pas lambene. Heh, pas-pas lho. Heh. Iki wong dodol martabak iki ngawur ae. Tuan-tuanan iki. Tuan opo nggeling sing tuan? Kun. Lho. Aku. Lho. Ini gak letter sing genah warek. Bakul rujak kok rujak cengkir.
Iki iki rujak cek. Sing nulis lho sapa sih? Cukur. Endi sapa ayu? Aku sing wingane ngongkon samin banyane ngono lho. Ngongkon samin. Samin yo. Ya apa rek? Awak dhewe rene iki ana utusane. Penok. Yo yo. Penok-penok tuwung-tuwung. Tuwung-tuwung. Iki biasae. Rasane aku jange muntah-muntah ngono. Dari kate gumoh kon iku. Apa? Kon kene yo ngene iki acara tuwung-tuwung. Yo nek aku njaluk tuwung. Iki wala, iki tisu iki. Endi? Iki apa iki? Iki kalung iki tisu nek mari tak gelap. Tak sangono gobes iki. Lah bareng tak apa malang pijen kon iku. Lah apa kon kandane mangan tisu bareng dijarno ae iku. Heh? Ya lho, iki tuwung. Tuwung-tuwung. Program dhewe komputere. Wes, apa disaga? Kon nek tuwung ambek lepek. Terus cukup-cukup no dadu. Tak perlu nih. Bae dadu kopi yo. Perlu tak bandem ta apa kon. Iki mung ilang selamat iku biyen protolan niku. Ngene. Anak kula arek iku mergo kalah terus goblok ngono lho. Akhire niki gak soal maem. Lho, iki lho, kita aja kuatir. Modern minta manis, minta asin ada komplit. Kok nek gawe bumbu iki isane cepet komputer. Diapakno? Lho, di program ambek iki wis bumbu langsung teko dhewe. Remot, langsung dadi bumbu. Iku lak adem. Lho, ban ku enggak bumbu dikumpul terus dilas. Panas. Anyar iki anyar. Anyar opo? Lah mangan bumbu las lasane panas gak berengen takon niku. Lho, tapi enak pegawene iso kalamoto. Oh, ya kalau kok macam-macam sih biasa ngono. Nek pancen kok njaluk es dengan. Iya. Iya. Ono es dengan. Hah? Es hampir ya ono. Es teler, es teler. Teler mendemo dhisik, Dik. Jadi kaplok itu uang kan bu. Es itu dicampur tawa itu karena es teler. Wis macam-macam teler itu, itu bro. Campur. Campur apa? Sampah. Wah, bro. Kau ini pembicara apa? Kau ngomong utusan apa sih? Iya, aku juga kan corakan ku. Siapa? Jenenge kenal no. Corakan karo lo. Apa? Corakan. Sebentar. Juragan. Siapa hari kok banyol aja? Kan, kini kita buat jawab hari. Nama sih dibayar banyolan. Apa rek? Lah kon ngrasak apa pinten banyol iku? Kayak Gunadi. Oh iya, pian kunali melok aku. Aja direken. Oh, melok penemu yang ada di Nemanung. Iki ngene lho, aku dikongkon kato lho. Iya. Lah kon gak seter-seter kaya apa? Seter apa? Kan kon dipercaya. Seter apa kan iku? Masih gak iso seter, duwe iku seter-seter bojomu. Ngono kok aku. Kayak ngonku seminggu kan gak apa-apa. Bojoku adem panas, Ri. Seter iki kok apa iki? Seter duwe. Lah dadi apa kan iku? Lho. Aku lah jadi pegawai ini kan. Siapa siapa? Iki awamu ja. Awamu iki. Siapa siapa dek? Iki nek gak kelakuan ini samin, gak enak jangan singkong samin. Aku awu-awu iki. Mari ecer jagung tak awu-awu. Kon kok sapa ri? Kon kok sapa? Kon Kartolo selamat to ganteng anake wong gendeng. Kartolo iku dhewe bojone tini sih. Aku iki pegawai ini kono. Kan duwe pegawai koyo kon. Kok sing ganteng-ganteng kuwi guwae kok. Kan kok tambah dipateni lho ri. Makane kok budak. Lho sik. Dadi pegawe iku bagian apa peno? Ya bagian ngelayani-ngelayani ngono. Bayane opo? Heh. Ngene kok akan tawe yo. Iso lagu-lagu ta? Ya ngelayani mbok menawa ana wong pegatan. Ya apa rek yang ngadeni dodol iku jak kekel iki lho. Ika, nek soal karyawan wis akeh. Ndolek bodyguard kan yen iya sih. Akeh, tapi kita enggak percaya. Iya. Tanpa surat perintah dari Kartolo. Iki kudu ngono carane. Kon enggak percaya. Terus jujure ngono. Iki aku nggawa. Apa iku? Sabu tangan iki. Pocoke papat kok. Iki surat keterangan teko Kartolo iki lho, bahwa disahkan bahwa saya jadi karyawan. Rujak kekel. Oh, ngono ah, betul-betul sih. Sing tanda tangane. Sing tak wacane, tak wacane. Lho lagi Mas, Mas. Waduh, Mas. Iki napa, Bos? Bos kok Mas. Lho iya tak panggil kan Mas. Bos. Mas, Bos. Mas, Mas, Mas. Koke. Koke. Koke Watu Agung koke. Halo Mas. Cek tak tambahi ngono ta. Jane. Iki mau. Lah apa geger? Cari kok ana. Lah mangan lho iku. Gak bayar. Kok gak bayar sih wong ditagih karo kancane. Lho. Lah aku gak ngerumoso ndutang sapari ku. Iki pegaku tak angkat, iki tak angkat meneh tak uncalno. Gelem ta? Nek uncalno sing tepak lho. Apa? Nek entuk brongkalan yo benjut kabeh. Oh maksudmu karyawan? Wakilku. Tak kok ngono nagih opo gak setor-setor rek. Lah yo bangkrut bos lek ngene. Lah ku nadi kok apa lolo? Kok kudu kono wayang iki ta karepmu. Ngene lho. Kon udah kekel kono wayange. Nek iku ndolek wong sing sangar. Lah sangar. Gak breng wis tari awakmu luteng-lutengen. Gak luteng-luteng lho. Ireng lho. Lah iki nek brengos ireng ya gak ketemu nek putih.
Wong nagih kaya ngono mesti nagih malah malah gerik karo gereng ngono lho. Sing kon pangan iki kok. Heeh. Kikil kok. Iya. Kikil gajah. Lah sakmono lambeku sakmene gak sedeng ri kata. Nyambut gawe. Yo, ayo sing padha sing. Ya wis. Ngurmati ra. Sepurane Mas. Wayahe setor-setor lek gak iso setor ngomong. Kon nagih yo ngono. Hari iki ku ngomong mbek gereng ojo meneng ae. Aku nagih secara jurdil. Waduh jurdil padha nopo. Jujur dan adil. Iya kabeh kudu ngono programe. Nagih ku kudu sing gereng. Gereng gak iso gereng. Hei, mau nyur gak? Ya, mau ngono. Ndene aku kesurupan lho. Ketaku tak nagih. Dak nek aku iku bos iki ndolek tukang pukul iki aku gak setuju. Alah-alah masih ngono ya wong gembos ae kok. Iku antem menak. Kan bos nek kira-kira bos iki mbocor tukang pukul aku ono tukang pukul. Iki ya apa mukul apa iki? Tukang pukul watu. Enggak, butuh narik-narik soalnya ini nih. Akhirnya duit hilang ini. Iya. Gak mergo tukang pukul terus ngepui uang. Gak, delok bener ya. Supaya aku gak terlalu ruwet. Iya. Gak percaya nong kalau cari. Iya. Mana konco dewa kudu ditolong. Iya. Kurang awas sih. Nah, sampai aku percaya bisa pari. Percaya mergo apa? Ya badan apa aku. Nanteng. Kalau aku nak kita badan ri. Cari kawas. Iki duduk taman kanak-kanak kan iki. Ngotoku normal. Oh, warung ke badan. Lah gak payu-payu aku ku. Badan. Ayo. Belanja. Kon niku lho iki warung rek. Iku dhisik. Napa? Iki nari iki ya apa iki sak undi? Kon ngejak badan mbak aku. Iki warung iki badan terus ya apa rek? Sing ngene. Tekono badan gampang, ngenteni nek telung dinane bebek niki. Wong kono nagih kok badan. Kok badan tanggapan kok lho iki gak tanggapan to kan? Ya iki nyambut gawe jerugu. Ya dudune dedikasi nyapi karo. Ya ya Mas, ya Mas, ya. Dite dite dite. Duite dite. Kan wis entek pira wis. Tak mritar teko dite ngono kuwi. Seminggu gak setor ayo. Iya. Ya iki catetane dudune. Lah iki pira bayar setor pira? Yo pira iki. Lah catetane dudune. Totalane pira kon Mas? 50. Lah iki ono dhuwit 2000. Kurang pira iku? Wah, kurangnya akeh. Oh, jengkol. Iki syaratan gonang ril iku arek. Napa? Ya dipijeti. Ya tapi yang ngenteni sepur liwat lho. Wis kamu tukono kok menggo arek sepur. Gak kon iki 10.000 terus iki gun iki 50. Dadi pira? Ya 110 ya. Lho kok cocok sih. Catetane gak sama ngono kok. Cocok jan 150 iki 110. Iya kan iku tukang tagi kok mencelek kap. Wis 50 kok. Sih damel 50 pira ya? Ya 10. 10. Lah kon 150. Ayo 1100. Mantap. Gila pegawai sih bener pola. Ri sekolah mana? Lek swidak barek second iku 95. Iki disunting rabies cek mata. Ya ya kena masalah iki nyene abi jujur. Iki nek cepek, nek cepek ya kurang gomban ya. Kurang air. Gomban ae lah aku tak dalu papa aku lak bayaran tak kok. Apa papa? Iki lho, iki duwe sakmene tapi karene kikil sakmene kae kate gak kadi terus bisa nang. Pokoke kita tagi kon nang Jamal, yo nang Jamal. Jamal iku nggone endi? Jamal iku endi? Wong jak kekil kok ngloyong Jamal. Tak delok perawatan ngalih maneh. Anu, Bos, iki catetane nek duwe pancene ono 100. 100. Jumlahe 110. Iki terus terang ae sing 20 iki trobos rene. Trobos. Trobos ku pancet ae terus. Ya mbek tijol gitu ku. Gitu ku dor-doran ke teknis ya to. Ya. Main ae tarik. Main terus ae. Gedong. Gak gak gedong kok. Napa? Ya main dhewe dene lho Mas. Wis pokoke lho ya. Iki mang kurang pira? Ya kurang pira Gun? Kayak pira? 50 ono 110. Kurang 80 lah. 80. Cuma sing 80 iki motor serang iki konyo dhewe ya apa awak dhewe nagi. Awak dibosok to. Ngenteni larisan kon kapan ono larisan? Gak melok kok aku, temen gak melok. Kon. Ya padha ya. Aku juga gak melok. Kok awak niku dadi pegawe tambah kapan? Ya sekarang 80 ya. Satu minggu lah. Umur lek ngapik pegawe konyo gedongan yo ngene, soro. Sing botol kaya gedongan. Ya ya. Mulai sakmene gedhe gak tau digedhong munek bayiku biyen lho. Maksude kono tau melok ngono kesenian lho gedhong-gedhong ngono. Main gedhong. Tak suti ya iku apa? Biyen ya padha ngimpun ya lho. Kan gak kabeh de bandi. Ojo anu ra iki. Mari perkara. Wis, calon anu Mas. Walah. Calon Mas bos ngono. Bos. Eh kapan semayanmu kapan menit ta menit? Satu minggu. Satu minggu ya? Satu minggu. Lah, kurang sekawan puluh sih. Oh, ibu ngomong. Lah iya, kurang sekawan puluh. Tak ndurno wis, satu puluh dino. Satu puluh. Masuk sekawan puluh. Apa? Tak puluh, gak sekawan puluh. Sekawan mardoso. Gelar. Wis, pokoknya, telung dino ya, aku tuh bayar. Oh, beres-beres, bos. Gak bayar, tak tutup warungi. Oh, tapi, iku cukup orang lore, gak usah ditambah. Eh, gak usah. Iku udah dijak, iku. Pokoknya warungnya di, gak bayar di produser ya. Jadi jago. Ya di kepelebaran ya. Sama ya aku njaluk kanggo mbul-mbul.
Ya, kudu mulumbul supaya roh kabeh. Oh, ana kono kelaras akeh. Aku sawu galeng tas bawa kelaras barang. Lah rujak kikil kanggo umbul-umbul iku spanduk. Spanduk, Mas, tanpa promosi gak iso terkenal ngono lho, ya. Kayak foto. Yo gak apa-apa, api digambar, digambar aja. Iya. Deh, iya digambar. Iki batin mbek gambaren teh akeh jane. Lho gak apa-apa, sing penting tanggung aku, tanggung aku. Tanggungane bos. Supaya laris gambar lutung. Gambar gak dadi lutung teko temen. Tapi nek spanduk sing genah lho ya, supaya wong tuku gak keliru. Ono wong dodol sampe gak payu pun perang taun ono. Apa? Spanduk kita keni. Soto India. Lho kok iso ngono? Nah, India kok di soto lah aku. Lah iya. Soto yang jual India. Nah, mulane kok ngomong Sukriya ngono biyen iki. Sukriya. Terima kasih. Anu Bos iki ana karene kekil iki dicoba. Aja dikekno, aja dikekno. Kon niku. Galek ana karene tampekno safari ya. Tapi balung iki ge sedotan siji. Ya. Wis gak apa-apa. Iku rusakmu kekil-kekil karene gak ngerti. Iya, iya, iya. Wis perpisahan ya, iki tak tutup kok. Ben bukan. Tapi sing sing men percaya iki aku. Enggak percaya. Ya petang polo ya, minggu mana lho. Kon jemarin tak kaploke kon kok. Petang polo tak seket lho. Petang polo. Cari aku kon kayak dulu. Karep piro? Ya tadi seket sih. Nambah mana? Ya gak apa-apa aku tanya. Ya tapi aku utang makne biyen tenan. Iya. Polo padha nyaur ya. Ah, yen kene kono rokoke bapakne selamat ya. Ya ndak makku piye. Lek tau sing hati-hati rek. Oh iya. Kikil. Ujak kikil. Ya ngono. Oh nyaring suara. Nyaring. Kikil. Adek, kakek. Terus sana nak kebo, kikil kebo. Teko don koyo kerek kecep. Kok iso koyo ngono. Iya Mas. Iya iya. Tutup ya. Tutup.